ingkang mangka sambeting carita menika warnanipun ingkang wonten Pertapan Candramanik. Pertapan Candramanik inguni wewengkon negari Ngalengka Diraja ingkang mangke wis dadi negari Singgelapura. Sinten to wae ingkang kepareng lenggah jumeneng Raja Pandhita wonten ing Pertapan Candramanik kadang Uragilira Narendra ing Alengka Diraja Sawargi Prabu Rahwana ingkang kekasih Raden Gunawan ya Begawan Kunto Wibisana. Sang Begawan Kunto Wibisana wis kepareng lenggah mungguing bali pacrabaan nampi piswanira ingkang putra Narendra Muda Singgelapura jejuluk Sang Prabu Bisawarna tebih ing awit rak sansaya rinaketake lenggahe teka kaya ta mangkono pangrucitaning wardaya ingkang dereng kawijining lesan. Gunawan Wibisana sira ingkang madekana ta nang Alengka Siniwengrak sasa karana pradawanira
ngerti kang rat kertarta mumpuni gunawa wekasih arang dasih pulih no ngalengka payunen waluyakna Astungkara sidam sekaring bawana langgeng putraku nggir putraku wong bagus putraku wong sigit anak Prabu Bisawarna Praptani Rana Pertapan Candramanik sira paran padha kanthi karaharjan kula kawula nuwun napa nggih Kanjeng Rama Premban awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Premban tulus araharja lampah kula niriking sandikala boten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuwantu mugi kunjuk sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama Begawan iya kula bisa warna banget panarimaning pun bapa dene sira ngaturake pangabekti sakwuse jeneng sira lungguh ingkang prayoga nggih bisa warna marmane pun bapa mawan tuwantu nimbali kelawan jeneng sira pun bapa utusan kelawan cantrik maringake nawala marang jeneng sira anak Prabu iki ana bab-bab wigati ingkang nedya sundhawake kelawan jeneng sira kula mekaten Kanjeng Rama iya nggih nggih menawi tetila mekaten Rama prayogi tumunten paringa dawuh sampun ngantos mawi wigih haringa menapa ingkang paduka dawuhaken lan paduka kersakaken kula namung ngendikani dawuh paduka Kanjeng Rama Premban mengkene kula ya mung sadurunge pun bapa palaka marang jeneng sira aja kaget aja gugup aja gragapan rasane sira mbok menawa yen to lagi sepisan iki pun bapa paring dawuh kelawan jeneng sira mekaten Kanjeng Rama iya nyuwun pangapunten babar kawis menapa Rama ketingalipun kok wigatos sanget iya pancen wigati nggih Wuruhanira kula ibarate wong lumaku kaya wis pantok tumeka nggoning prastya lire pun bapa wis tutuk tuntas nggone ingsun nindakake jejibahan ana madya padha iki nggih bisa warna pun bapa kaya wis antuk pralampita antuk sasmita timbalaning Gusti kalamunta dina iki pun bapa kudu bali marang alam kamuksan sira kulup aja kaget lan sira aja gegetun marang pun bapa nggonku bali marang luka baka ya nggih surem-surem deweng kara kingken lir mangos kang layon penyoy lang memanise wedananira layon umakucem rahnya maratani marang sariranipun
Kanjeng Rama pemban jimat sesembahan kula Rama pepunden kula. Menawi paduka Kanjeng Rama murut ing kasidan jati. Ing mangka nyatanipun dereng dangu anggen kula jumeneng Narendra wonten negari Singgelapura lajeng sinten Rama ingkang badhe ngayomi dumateng gesang kula Rama. Bisa warna. Si raja tawang-tawang tangis. Ibaratnya menungso iku mau kaya dening tetanduran. Tetanduran kang tinandur dening Gusti kang akarya jagat. Ing wancine tanduran mau nedya den undhuh lawan ingkang nandur tanduran mau ora bisa apa-apa. Ya mung kari pasrah marang panguwasane Gusti kang akarya jagat tanpa beda kaya jeneng sira kulup ing besuke uga mengkono. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Wis aja kaget. Lan manehi jeneng sira iku mau wis kelakon jumeneng Narendra. Ana negara Singgelapura welingipun bapa wanti-wanti marang jeneng sira kulup. Bisa warna jeneng sira iku mau jumeneng ratu ku mau dudu ratu ning kulawarga, dudu ratu ning sedulur, nanging kowe kuwi dadi ratu ning bangsa. Bangsa ngendi? Ya bangsa Singgelapura kabeh. Ayamana kanthi adhedhasar yaiku mau kawicaksanan lan lambarana katresnan. Dudu tresnane lanang wadon nanging tresnane wong bebrayan. Kuwi bisa warna. Karamunta sira bisa nindakake apa kang wis dak dawuhake. Tak kira bakal ayem tentrem negaramu nadyan ta ora tinengganan kawan ingkang Bapa Begawan Kuntawibisana. Lamun jeneng sira tulus jroning atimu nggone Rama mong sagunging para kawula dasih. Bakal antuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ya ayem tentrem kang tinemu prajamu ing Singgelapura. Lang-langing triya mangun kung kaduwan rimang lirlena tanpa kanen. Duh Kanjeng Rama, inggih Kanjeng Rama Prambanan tetela mekaten. Pajaraos semanah kula badhe kados pundi kemawon sedaya titah menika namung sak dermiyang nglampahi Rama. Nah, kene sira kula wis mangerteni. Wis dina iki tumuni ngabarya marang prajanira Singgelapura. Adongakno wae. Nggone pun Bapa Baryana ngersani Gusti kang akarya jagat pinaringan marga kang padhang. Labuh labete pun Bapa Namadyapada iki nadyan pun Bapa wis ora ana. Isih dieling-eling lawan para kawula dasih yen perlu bakal diterusake marang para kawula dasih. Lah ya kuwi kang sinebut ninggal amal saleh kang murakapi marang bebrayan. Ngaten Dewaji. Iya. Inggih Rama, menawi tila mekaten ngestaken dawuh paduka. Kanjeng Rama Prambanan malah ingkang putra daya-daya nyuwun pamit wangsul dumateng Singgelapura. Wis nggih, aja wara-wara marang para kawula. Sing ngerti mung sira pribadi. Oh niki, lho niki. Rama sembah kula ing gumiling dumateng paduka Kanjeng Rama kondur mring Lokabaka Rama.